Nyapa? Lho kok wis maksud iki sabar dhisik. Lagune iki ya terusane iki wis ngono kae. Yo rumah sakit. Durung. Tak videone kapok ya. Kok sampe durung ngono ya gak paseh ya, Mbak? Heeh. Ora penak. Piye ngono? Iki lek tak ngambil video. Yo, nek. Harapan ki sing alus. Ora kasar ngono. Iki seksita yang ngono. Mengujar pelan-pelan saja. Alon-alon lah. Ditapik lah. Kok iso malah pojok nek kono kuwi piye tenan? Oh.
Lah lah. Matur nuwun, Pak. Ngono lho, nah. Sing pasti saiki ngomong iki. Kowe kalah ngene kowe. Kalah ngene. Hei. Nah, gawe cara, nah, gawe cara. Nah, ngono lho cara. Angkat yore stasiun. Angkat yore stasiun. Aduh, sediane boto. Lah terus, lah aku mau campur keringat ana 5. Apa neh? Kleru neh. Kene, lu neh. Sing kleru tere awakmu lho, Nah. Ya, berarti kupingnya senengnya pen. Hah? Piye? Nang kena burung. Nang kena burung nang. Piye. Yo, Dukune ra makan dalam iki lho. dalam sik telepon nang ganggu. Ya kuwi lho. Seneng dhuwur iki tekku. Seneng isor iki tekmu. Iki mau jek telepon aku. Iki Aku padha jek wae. telepon wonge jare apane rene ya. Sindene empuk-empuk. Tak goblok seneng kowe iki tekku tapi dia jamu ku kan dia masuk tadi. Sopo? Iki tekmu. Iya, tak omongin mbakku kowe. Ngapa? Wonge turu ning sawah. Oh, turu. Oh, wonge turun ning sawah. Iya, turune ning sawah ning omah. Pak, iki mau aku njaluk ning kono gak dinganu, Pak. Mo, Bimo. Kowe piye to? Yo japane lho piye? Lah japane piye? Apa japane karo nek teleke mau. Oh, jok kleru. Ah, Bapak Sule, dah. Halo. Pak Sule lho. Ya, sik. Nah. Iya, Pak. Nah, maju dhisik. Iya, sing lemu. Apa-apa kuwi lek sing lemu montrono mesti mandi. Ora kuwi lah. Heeh. Dipono potik diajak pisan ngono. Wae jaluk montro. Kok bopo. Wah, lah kok gula iki gandengane pitik. Nang sing muandi iki nembah bareng lho sing. Lah, coba. Bapak, ngono lho bapak. Njaluk kawalasane dateng panjenengan bapak. Muga-muga iki bocah sing ayu dhewe, ora nek tunggale. Iki bisa kecantol karo aku. Lah, ngono. Nah, Digambui lho. lho yo piye ro masamu? Nah, Lah iya to. terkineng-kineng. Lah kok malah dadi gendeng jabane. Yo. Oh biasa ngene iki kelingan yo masa lalu ya, Pak. Kok ora mari dianu. Kok malah galok es krim iki gitu. Wah, tenan arek iki. Iya, wah, ala nesu lo. Paleo, kuwi lho turutan paleo. Ya ampun, kuwi lho turutan es krim iki lho, Pak. Salah. Apa kuwi es krim pentul? Oh, kok Pak Le? Apa jenenge es krim pentul? Tung. Es tung. Lah kok ora munggah dhewe to? Endi to? Ya. Oh, terima kasih. Yo, kiriman iki mau teko nganu Agung. Maka Sumeh. Iya. Lanti obore Sampai to ya. enek sebelahmu kono lho. Oh, mau apa ae mo? Nah, lho, iki mau kau mampir mana iki mo? Wah, alhamdulillah. Makasih Mama. Oh,
ngapusi aku gitu jadi. Oh bener saiki realistis. Boleh sing enek duit. Nang, kalau jalur dhewe nang. Ini bojone Mbak Ketri lho. Heeh. Kalau kono mau jalan pedang itu lho sumeh. Cito. Nang, kalau diawe nang. Kalau diawe lah ketok lho. Lah nek wong itu jopo iki mau. Ya. Ya, tok nang. Abang 5 wae orang percaya ya nang. Ya, sing sitok kae. Ya Allah lah malah jaluk rono. Sing sitoke jaluk rono. Aduh, lah iki malah soro tenan iki gitu. Ya. Tok tenang. Iya. Itu perang. Buat tuh para tiket karo dulure ngono. Ya. Dikene baca bos sik. Bakane baca bos sik. Gini. Lah, titip ngomong titip. Nah. Apes deh. Ini. Loh. Dok. Wes udah ngomongin ngomong. Yo. Lah. Dok, melayu ngono Dok. Sumpah tenan. Kita tak. Ngapon nah. Nó sekarang luas tahu ya. Oh, gejak nanang. Oh, kocok tenang itu kita. Nyapa Dok? Terus nanang itu aja ngono iki. Perdana. Duduk nih. La. Oh, ya ayo ngono lho. Ya ayo. Wah, biasa gitu. Riko kata loro awak isun Riko kata yoro awak isun bengi yoro sing iso turu esok yoro sama gawe seneng ya ora seneng karena carane beda senenge carane dilakon kalau ngono lho nah yang ngono ya kalem bae diketokne gak mesra niki permintaan rumah lagi ya Mbak ayo yuk rumah mana? Boleh. Apa
Iki dong, watu pora. Lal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 a. Wis telaten ana sik to, Mas. Hei. Iki lho wong mlakurin dhewe kok. Goblok. Kaya Mami Ratna lek pas digendong lho. Rada blawur sing wedok ya. Lah ayo, Mami Ratna lek pas digendong kok. Aja bater-bater. Iki jeluwet kok. Lah